Nah, esok-esok aku iki dengaran yang terminal Jombor iki ono Indoren, guys, nang arepku iki. Mbok ki arep mangkat po biar mangkat kita ya, cuma isih nang kene isuk berarti. Terus ono apa meneh? Oh, Murni Jaya Agrama sampai ki urung go arep mangkat iki isih standby. Terus iki ono Murni Jaya double decker. Angkatan isuk kok lagi tekan iki, aku ya ora paham. Kene ono barisane Murni Jaya wi masuk. Kono patase Semarang nek arep numpak nek kono guys. Nek ekonomine Semarang ku parkir sebelah kono. Ngono ya, aku iki ceritane lagi ngenteni kanca, dadi kancaku urung teko, aku sing ngenteni ning kene kono nek teko tak kabari ya. Oke, dah. Iki guys. Indoren, kita arep budal iki. Indoren andalan masyarakat saiki lagi hits ya. Kanca-kanca mesti akeh sing anu iki. Ngomong ke iki. Pamane cah-cah kene iki akeh sing pengen numpak iki Indoren iki. Double decker, mantap. Angkatan pagi berarti wahana Indotrans mobil Indo. Mepet ya. Sawangar nek ora ahli ya angel tenan ya. Wis gokil men. Keren. Wudus. Iyo krune leren sik, kok gantian nyopir. Nek Jombor akeh double decker, tapi nek Kiwangan ra eneng, ora tekan itu. Ra iso mlebu. Nek kene akeh. Terus belah kono no Gunung Harta, Adibus, Kramat Jati, Cahaya kayak loro, mantap. Kayak ekonomi nih sumber waras, saya emang tekan Magelang tapi kayak. Murni Jaya. Nah iki lagi arep gan anu nyencengke ban iki lho. Agrama angkatan pagi po ya. Iki sih tulisan iki nutupi damen. Oh, Gevi. Mah. Iki ana Gepong iki. Iki kancaku guys, iki kanca seperjuangan penggemar Argentina. Lek ya tuaku. Lek ngono. Endi bojomu? Ya kana. Kancaku arep numpak Rosalia jare. Kae mobile kae apa? Mobile Gepong ya guys. Kancaku saiki seneng kerja nang ndi? Tangerang. Bar numpak Rosin jare. Wah, iki penumpangnya double decker, guys. Mah hewu. Mengkilat, lumarap koyo kilat, mantap. Jos leker tenan. Wah, iki parkir street banget iki. Wah, penumpangnya apik, sensasional. Senajan bis cilik iki entek Magelang ya penumpangnya lumayan. Soalnya bisnya cilik, coba ada bisnya gede. Ya mungkin ya ora kebak ya toh. Double decker Murni Jaya poin bagus guys. Iki sih ngenceng ke ban ya ini mantap. Kondisi terkini ini guys. Mantap. Double decker Murni Jaya jadi favorit deh. Sensasional guys. Bagasi ini sebelah kono.
Jadi iki mau double decker Indoren meng anu tok ya, penumpangnya Siti iki malah akeh banget. Wow, macan. Iki anakmu ngopo? Apa yu? Mbak. Bis endi bis? Bis endi? Bis apa jenenge? Bis apa? Bis totok iso apa bis totok? Bis Murni Jaya. Woi, langsung entuk utrai, edian. Percekin Rosalia Indah langsung entuk utrai. Nanti bojomu. Murni Jaya tetap jadi favorit guys, guys. Iki mau bar double decker penumpangnya akeh, sing iki barang ya akeh. Wow. Apa? Hah? Angin lah iya. Wah, ini ada mana ini Murni Jaya. Wah, dominan nih, double decker Murni Jaya. Ini lagi tekan apa ya? Apa harus mangkat? Double decker double decker Murni Jaya dominan. Mantap sekali guys. Indah. Iki ngenteni arep maju gitu ae. Iki nek iki wis maju lagi do maju. Papa. Yo, sik, papa lagi nge-vlog. Jaluk ana. Ana bulik, bulik karo Pak Lek. Oh, iki lagi tekan iki. Oh, iki lagi teko, guys. Wow, macan. Uy, halo. Mbak, nggih. Oh iki guys iki lagi tekan ketoke guys, sensasional. Ana sing lagi tekan, ana sing arep mangkat. Wow, macan. Dominasi double decker Murni Jaya isu iki guys. Wow. Bandek iki mau penumpang karo Indoren adoh ya akeh iki akeh banget iki. Sing iki barang ya akeh. Yo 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 yo. Wo, kayak kok wis maju guys, apa arep budal kita ya. Wow, sing iki sing ngisi penumpang. Oh, budal double decker. Oh, urung urung urung. Si atret-atret iki ngopo? Urung budal-budal. Iki yo akeh iki penumpange. Wow, kayak meh kebak. Angkatan pagi sensasional Murni Jaya. Sekon Jombar angkatan pagi jos. Kayak urung budal-budal ngopo kayak ngenteni apa. Sono penumpang sing urung munggah apa piye? Urung ngerti guys nang kene iki soalnya. Oh iya, budal ya guys, Murni Jaya nih guys. Wolos. Penumpangnya ya akeh. Neng kene iki akeh bise ning jarang sing bengok-bengok. Neng terminal Giwangan kan ono bengok-bengok jurusan ndi lah, jurusan ndi nek kene ra ono. Mantap. Oke. Ngono ya, jadi dino iki ade nonton mau sekilas wae Murni Jaya dominasine jos angkatan pagi ya iki penumpangnya akeh double decker mau ya penumpangnya akeh mau ya enek pemberangkatan ning Indoren walaupun penumpangnya sithik jos banget kita ya arep budal lagi. Oke, aja lali di like karo subscribe lan komen sing tau numpak Murni Jaya sapa. Murni Jaya kan termasuk harganya agak di bawah ya timbangannya liyane, jadi mesti kanca-kanca ya rata-rata mungkin pernah numpak iki nek nang Jakarta. Oke, sip.